Tengah sasi. Tobat. Nalika kowe teka sepisanan biyen kowe matur karo aku yen to kepengin melu resik Taman Negara Ngastina. Tak menehi wektu sedina, 2 dina, 3 dina lah kok ora rampung-rampung. Anggere nyapu tok sebar meneh. Nyapu tok sebar meneh karepmu piye? Sekarang saniki kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Sak suwene niki sampean maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Kula tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek hooh panjenengan ngendika hooh, nek ora nggih empon kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketok Merga kula jengkang-jengking. Terus kula benake. Ning bareng tak sawang niku mboten nglirik kathok kula, ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Dek mben kudung sawet to. Kurang ajar, bareng tak sawang nggon aku to. Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng to kula nganti nika? Seneng, Tobat. Yane tangane diklembrehke. Tekan dadaku terus dijine uwi. Ora ngomongke kuwi wegah aku, isin aku. Ora ngomongke kuwi wegah aku. Nyatae kok rasa isin padha-padha gedene kok isin. Aku ya ngadeg kok ora apa-apa. Entuk. Lah nek ora iso ngadeg aku ya ora seneng. Iso aku. Padake. Ngadeg aku arepan. Iya lah kene nek ngadeg kaya ngono kuwi gagah. Sesuk traininge ganti, Pak Tobat. Sesongko Nalindra Mbekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Orda kurore kagiri-giri Prananggana magawe gelari wang-wang Prananggana magawe gelari wang-wang Dereng ngantos paripurna sami Mbawacana kasaru pelajaripun mban Taman Negaring Ngastina ingkang wantun minggah madaning Datraya miyak kang samya semaya dadosaken geger kanca njaluk dalan. Gawe geger, gawe kaget sangyaning para kang padha lenggah. Eneng apa kowe matur aja gawe kaget? Ndak sawang kowe mbaning tansah leladi kelawan garwaku Yai Ratu Banowati. Sewu-sewu kalepatan Diagung Pangaksama sinuwun. Tadah wadana ingkang kathah ngantos mengkis-mengkis anggen kula mlajar saking Taman Negaring Ngastina dumugi kedaton ing Ngastina. Namung badhe munjuk atur. Biar matur apa? Ana lelakon apa ing magepokan kelawan garwaku Yai Ratu Banowati? Ados menapa kageting manah kula.
sareng kula leladi kalian Dewi Banowati nalika semanten pancen Dewi Banowati menika slaganipun benten kalan adat ingkang sampun mboten nate manjing taman nanging malah dangu-dangu anggenipun manjing wonten ing Patenggan mboten nate medal saking Patenggan nalika semanten kula badhe cecawis unjukan wonten ing Patengganipun Dewi Banowati nuwun sewu sinuwun kedadak kula sumerep glibetipun Piyai Kakung ingkang glinding saking peturon tumuli manjing wonten ing sak ngandhaping Patenggan sinuwun lanang apa wedok nuwun sewu blegeripun jaler jagat Dewa Bathul Prabu Baladewa napa sing dingendikake Bapa Durna kababar dadi kasunyatan Banowati garwaku wong ayu ora ngira babar pisan jebul lepeh gedhamu kowe nyinggahke wong lanang ning taman negara Ngastina Bapa Prabu Baladewa Yayi lenggah prayogi kula ngebati nyekel malingipun Yayi ana wong tenguk barang kok disampar kapokmu kapan wong ki nek senengane nibake perkara karo wong liya ya wis kaya ngono kuwi iya kaget aku nganti kelengkangan ketune goleki lho tiba nendi ya nganti coplok ketune barang ora nggih jagat Dewa Bathul Durna oh kula wonten dawuh Ger napa sing mangsa merepi lumantar paningal batin kababar kawursita lole kula nuwun sewu sampun ngantos gerah penggalipun langkung rumiyin mbok menawi menika namung ngabdi saking negaring Astina ingkang reresik patengganipun ingkang garwa ingkang ngemban menika dipun dangu menapa tepang kalian priya ingkang mapan wonten ing Patenggan Mbak wonten dawuh apa kowe tepung mbok menawa mongko peranganing abdi negara Ngastina mboten abdi negari Ngastina menika menawi sowan sedaya mawi peranakan tuwin mawi jarik menika priyanipun mawi training kok sinuwun nganggo training nggih Boduna wonten dawuh nggih training menika menapa training menika celana panjang ingkang kagem olahraga utawi ngolahaken raga supados jiwa yang sehat terdapat jiwa yang kuat wis ngawur-awuran tenan to jiwa yang sehat terdapat jiwa dengkulmu atos yen ngono wong lanang liya kasinggihan mekaten jagat Dewa Bathara piye uripku bawa Durna gesang kula kados pundi lole sabar Ger sabar sampeyan malah do tenguk-tenguk teng mriki ora budidaya niliki taman kados pundi wujude maling sing wani gebang kalian bojo kula Banowati Kakang Daraja meneng wae
Irem kembang popong terate bang rayungan loma lengkung tumalong rumambating liyan wes semu kang mawur raras ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngara batobat obat ana kawan Bagong wonten dawuh kowe mapan ana ing kene kira-kira wis pirang dina setengah sasi batobat nalika kowe teka sepisanan biyen kowe matur karo aku yen teko pengin melu resik Taman Negara Ngastina tak menehi wektu sedina rong dina telung dina lah kok ora rampung-rampung anggere nyapu tok sebar meneh karepmu piye ben suwe piye ben suwe mapan teng Negara Ngastina sebabe apa kula seneng teng mriki mboten ngliwet mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki dahar nggih sareng Gusti Banowati pun pripun nuwun sewu tilem kemawon sampeyan dadak njaluk diceritani sampeyan teng amben kula gelar kloso teng ngisor pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur obat ngono ya nggih nek mboten ngoten pripun ajeng kula tinggal sampeyan ora gelem bareng tekan ngumbahi pun sampeyan nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondheli ning tidak secara langsung sampeyan maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakniki kula takoni jujur mawon jujur nggih iya semalam aduh sak suwene niki sampeyan maringi gawean kalih kula niku janjane napa lho tak takon asline lho kula ora entuk bali to ora nek hooh panjenengan ngendika heeh nek ora nggih empon kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ngawiyat mengangen-angene sak batur kaya kula iki kok ndek pengangen-angen gayuh lintang nang langit niku ora mustahil ora bakal kelakon wadene nek Gusti marengake niku rejeki kula batobat kowe duwe angen-angen apa coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa mengko tak padhak karo angen-angenku asik ane ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayuh wulan putong-itung lintang tange kelakone cepak wurunge kowe nalika semono tau crita karo aku sing jeneng kang gumlar ning jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat nggih ora ana sing ora bakal iso dilakoni selagine wong loro saudon telu saurupan bae kadangkala yen duwe niat dadi ratu Gusti ngijabahi iso dadi ratu kowe duwe pepinginan ya pasrahno karo sing gawe urip
yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nggih, anu jantung. Tresna. Tobat. Lah kok dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi? Dasarmu apa? Lah sampeyan nek ndelokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong nggih ta? Kula tahu pas nguceki sandangan sampeyan pas umbah-umbah, sampeyan lenggah teng kursi, sampeyan nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketoke. Mergo kula jengkang-jengking. Terus kula benake. Ning bareng tak sawang niku mboten nglirik kathok kula, ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong, dawuh. tak kandhani ya, ning aja kowe gegeden rumangsa, mbok menawa ming rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luwih seneng, luwih tentrem, luwih ayem. Aku luwih bungah. Pendak-pendak tangi saka nendra. Aku wis iso ngguyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek emben kudung sawet ta? Kurang ajar bareng tak sawang nggon aku to. Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng ta kula nganten nika? Seneng batu-batu. Esuk-esuk wis nyetel jatilan karo jingklak-jingklak. Aku arep munjuk wae nganti ora sida mergo ngguyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng lipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak sekedap. Sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresnane ati lan ati tegesan tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnane kula apa anane Tobat. Nomor 3. non Nomor 3. mbok sing cethak ngedeg-degi senengane. Tresna sing nomor 3. Tenane. Nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku. Waduh. Tenane. Iya, Bagong tenan. Yakin? Iya tenan. Wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya. Ing atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa? Ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak, tresna kuwi ora iso disingkirke. Tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresna karo Bagong. Wis aku wis bloko. Tobat, isin aku. Wong wedok kok ngomongke dhisik. Geleleng iki. Wis cucuk lek ku ngombe ndok bebek. Ndok bebek sak teleke. Asli to, perasaanku iki wis krasa. Dewi Banowati anggere aku ngepel mesti melu njunjung ke ember, mindahke ember. Terus aku ngepel nganggo tongkat kae osok-osok. Dheke ngajari nyekel tanganku. Bagong, le ngepel ki ora ngono-ngono, mujur. Aduh.
Anggere sare tak kancani aku turun nang isor dheke turun nang dhuwur gayane tangane diklembrekke. Tekan dadaku terus drijine uwi. Ora ngomongke kuwi wegah aku. Isin aku. Ora ngomongke kuwi wegah aku. Nyatae kok. Rasa isin padha-padha gedene kok isin. Kula wis sadar terus tangane tak balekke nang dhuwur. Blek. Ngerti aku. Atau tanganku tak balekke nang dhuwur. Lah mundhal ke alon-alon. Ngerti ora? Iya ora aku krasa aku. Waduh. Tak ngonoke. Krasa to? Krasa. Wah. Iki ya wis ben ra apa-apa padha gedene. Janten monjo tenan iki. Nek ngoten nggih, kula tak prasaja. Prasaja piye? Kula rek ora mulih niku ya nuwun sewu. Wis ketukulan suket. Wis ketukulan rasa tresna teng ati kula. Tenan apa piye? Ning kula ya ora mawas diri. Kula niku wong sing ilo karo gitok kula. Sampeyan niku wong ayu. Sampeyan niku wong wah wis pokoke sapa to sing ora kepencut karo Dewi Banowati. Jagat ngantos kebrebegen ayune Dewi Banowati. Monggo kula niku ya wis tuwa, nggih to? Kok sampeyan tresna kalih kula ya ketukulan rasa tresna iki jane kula wis mikir, iki gek-gek ming rasaku dhewe. Iki gek-gek ming perasaanku sing ora nyata. Aku mencoba menepis. Dengan perasaanku. Kenapa aku bisa kayak gini? Batu-batu iki omongan cara ngendi? Oh iya lali aku. Kaya nek main sinetron ya aku. Aku wis kula niki wis coba mengelak saka ati kula. Aku ora mungkin. Aku ibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayung wulan, wuta ngitung lintang, tangan kelakone jepak purunge. Aku sadar diri. Siapakah aku? Aku adalah Arya Kamandanu. Sandiwara kuno radione wis rusak. Heeh. Jane ming kuwi. Ning bareng sampean bloko, nek sampean duweni rasa tresna lahir batin, jel. Kekuatan atiku terus luar biasa iki. Ning nuwun sewu niki wonten pepalang. Pepalange apa? Lah sampean wis kagungan garwa to? Prabu Duryudana. Wis jelek. Non, aku wis ra seneng. Wong nek wis ra seneng karo ngendi rek parane. Didandan ora kaya ngapa ya ora iso. Ora seneng ya ora seneng. Prabu Duryudana sugih. Tentrem kuwi ora perkara sugih. Bungah ora perkara sugih. Ning tentrem karo bungahe ngati iki mung gumantung nggone Gulawentah sing kakung lawan sing putri. Nadyan ora nate diwenehi apa-apa. Ning nek uripe tentrem ku ya iso kelakon. Ora nate diwenehi apa-apa. Nek uripe bungah ya iso kelakon. Tentrem karo bungah ku ora ukuran bondo donya. Bagus Duryudana ya kalih aku. Tentrem karo bungah ku ora perkara bagus. Duwe bojo bagus nek gerus ning ati. Ku abrak apa? Apa mek digaglaki baguse ku piye? Sip. Duwe eleke nek duwe yang eleke nek iso membuat bahagia, iya ta? Iya pancen ngono lho nyatane aku kuwi nek jejer kowe, aku kene dadi jar kowe atiku seneng Bagong, atiku seneng. Tolong sabar. Mbok le gandrung nganggo Jawa wae. Ora iso cah modern e. Kon nganggo Jawa ora. Ya liyane. I'm still loving you. Kuwi lagune sapa? Gita. Gita sapa? Gita Rolis. Ngawur wae. Sapenake dhewe ora. Nembang sing penak ora iso. Ora tau iso nembang swara kula sliring, biring, minir. Ora iso pas karo gamelan. Pokoke sampean wis tenan to niki? Iya tenan. Nek tenan ya adegane ora ngene iki. Adegane piye? Aku ya ngadeg. Ngadeg ora apa-apa. Entuk. Entuk. Lah nek ora iso ngadeg aku ya ora seneng.
Iso. Sisa aku. Padake. Ngadeg aku arepan. Iya lah gene nek ngadeg kaya ngono kuwi gagah. Sesuk traininge ganti Pak Tobat. Mun buri wis tipis banget kaya ngono. Kain kok cetha bokonge. Karena ora tau tak nggo ganti, tak nggo ngosek-ngosek iki dadi kaine tipis. Kaya plastik to, jerone ketok. Jijik ora. Ngono dipamer-pamerke. Sampeyan ya ora ngono kuwi karo garwa ki sing tata krama, lenggah ngisor. Pak Tobat, aku iki prameswari. Prameswari ya nek mengungkapkan tresna karo Bagong. Ayo. Selak kowe arepan. Oke, ora masalah. Ora gelem linggo ngisor ora masalah. Aku njaluk pamit Banawati. Aja. Kowe aja lunga, nek kowe lunga aku mati. Wah, tambah gleleng iki. Kopi. Injih wis tak dawuh. Ayo menang dawuh apa? Wis ben kopi. Kopi udu gaman, kopi. Kopi kok semene iki lek ngombe kloloden ya. Kopi. Injih wis tak garwa ya ngladeni ngono kuwi. Martabak, Tobat, dadak kongkonan. Oh, ora apa-apa. Pokoke jerone isine ndok. Ndok napa? Ndok sing gedhe. Ndok kebo. Bu, kurang ajar ya, kurang ajar. Wong lanang kok kon ngombe ndok kebo. Banawati, Wonten dawuh. kopi apa iki? Wontenipun namung kopi-kopi sasetan menika. Ya tuku sing larang Prameswari kok main sasetan pula kok ampase setengah gelas dhewe. Gek nang dhuwur. Kopi po lemah. Pak Tobat, nyuwun pamunten lah kok dadi rewele ra jamak-jamak lho. Sing kecut inggih. Menika. kok ora kecut. Pak Tobat wis kecut boten wonten. Dicelupi apa to apa ngono lho. Kumono kaos kaki. Engko ora kecut. Pak Tobat ya dadi bojone Banawati ora njur ngawur kaya ngono kuwi ya dahare ya kudu sing teratur. Oh iya. Martabak Nembe tumbas. aduh selangele. Sanane kentrang-kentrang. Kentang ki wigati soalé aku wis bar nandur kentang samangsa-mangsa kathokku suwek kentange metu. Pak Tobat aneh-aneh wae. Ana ya garwa. Inggih. Berarti ki aku wis entuk bubuk dhuwur. Sampun pikantuk. Tenan? Iya. Gek peteng. Barang entuk bubuk dhuwur kok njur gek peteng gek lagi jam 09.00 awan kok wis gek peteng. Oh, aku ngantuk. Alah gawean. Lagi jam 09.00 kok njur ngantuk. Senengane kok njur padake ora ngerti karo sanepa. Wong ora ngantuk kok di ngantuk-ngantukke. Mataku abang Banawati, mataku abang. Abang yo men ditetesi. Wah, angel iki. Ngejak bubuk kok angel. Ya mlaku-mlaku ya men kesel. Engko ora njur ngantuk, Pak Tobat. Menapa badhe mriksani lelangen guyon maton? apa no? Ana apa? Ngono. Oh iya. Ana apa? Wonten niki menika Negaring Stina menika pendak yaketen menika nanggap guyon maton. Bintang tamune sapa? Wonten nemban naminipun Tatin. Wah, Bagor Brand. Kathah sanget abdi Negaring Stina ingkang badhe nglipur dhateng panjenengan mangke kula ingkang paring dawuh wonten ingkang saking Sulawesi Elisa nggih wonten. Heeh, cangkem elek kuwi to. Inggih. Wonten sinten ingkang semantenipun sae inggih menika Ayu Purwasti wonten sinten ingkang Radi nuwun sewu Radi sepuh ning Ediane Kepati-pati. Sawa? Prastiwi Idolaku kowe.
Aku derene karo nganggo kathok ireng to. Tulisane Prastiwi Lovers. Prastiwi Lovers SD Kadi Polo 2. Katopat to kan tilas kok ditulis sampeyan. Ya ndana ya Monggo kula ndherekaken. heeh. Pokoke wis lho iki nek aku lara, Kula nderek sakit, nek aku mati, kula nderek pejah. nek Prabu Duryodana tekan kene, Menawi badhe ngunjara panjenengan, kula ya kudu dikunjara. Menawi badhe mitura panjenengan, kula ya kudu dipidana. Pokoke sebaya mukti sebaya mati, asik. matur nuwun. Yuk, bareng yuk. Monggo. Mamas digandeng. Patu-patu picak apa piye? Picak dengkulmu mlacot. Mengkon gandenge kok padake ndur dianggep picak. Men mesra. Wis men mesra gandeng mlaku terus tangane remet-remetan. Baru mau tangane gedhe banget kok tangan gendruwo. Wegah kon remet-remetan. Remuk tanganku ya abuh kabeh. Yo, mlaku yo. Monggo kula ndherekaken Kang Mas Bagong. Iya, diamond Diajeng.